Menika spesial terbaru lagu saya Pak Gareng. Oh alah cacah sing ngabari aku ya bodong mudel iku kanggo kowe. Alhamdulillah. Tak kurang ajar. Lagu terbaru. Nggih. Oh layak isine kaya curhat apa ngono model iki kayaan sesuai karo angen-angenku lah cara anune. Alhamdulillah. Karyane sampean ki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo enek dhewe ne ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? Nika Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Lho, akeh lho karyamu. Lah pripun? Lah padha-padha saorarane wong loro runtung-runtung alon ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kek apa kek kok ora nggih karya blas ki? Menika sengaja memang tidak berkarya tapi yang melengkapi dalam saya berkarya. Lho paling ora ya berkarya no, Duk. Sampean karo Mas Kliri kan podo seniman nih, aku juga seniman, aku ya berkarya, sampean berkarya, gue ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. Napa gadah karya? Nyepelekne aku. Loh kok nyepelekke piye to? Karya, ora karyono lho ya karya. Ambak iki penyanyi jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi siapa? Iki. Niki, tapi jangan betul ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Lho. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah lho. IMB. Ya. Itulah akademis, IMB? akademi. Ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Dadi selamatan ya berarti. Oh, jadi oleh berkat terus kewareken ngono to. Oh, Mas. Nggih. Dadi isine mek ndongakne wong muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Lutut. Nek delok lagu utawa gending utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas Mas. Rejepan. Nggih rejepan, tembangipun tembang dolanan. Lole lole lalu lali lalu lali lo. Caping gunung. Apa kuwi? Mas, menika gubuk asmara. Gubuk asmara. Getok kaya Dalang lek sepi tanggapan ngene iki lho. Lah, tomong. Gending lali. Aku kita sih iso mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek moncang-mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambok aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jare jual belimu ya kompak karo tanggapanmu. Ketika tanggapan sepi, jual beli ya sepi. Jual beli rame. Jual beli rame. Alhamdulillah. Jual beli napa Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor beli beras. Dadi aku ki Oh sulapan. Iki jenenge wong tambel butuh. Ubet Mas. Ngeten iki paling mboten nderek bingah. Nderek bahagia. Iya. Tidak ada lain dan yang lain Al Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman-seniwati mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al Badru Alainah. Al Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan ora kenek diitung mak kaping-kaping. Ternyata saya yakin alhamdulillah abahmu ki sukses sebabnya apa? Mriki. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa Mas? Ternyata abahmu ki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ana ing Pondok Al Badru Alainah. Nggih, sesepuh ini sepuh, wali ulama lenggah. Ternyata ya buka mebel bener. Lho ndi? Abahe kok buka mebel ki lho? Lan jero kursi tok kaya ngene iki. Mebel mbahmu kuwi koleksine abah ya. Niku fasilitas koleksi tamu. Tempat makane akeh ra umum. Njen kula niku nun sewu, dingklek siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Ya apa? Lah ngene iki lho. Meja akeh, kursi akeh, sing dimaem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek. Walah, bocah ki lek nemen leh curhat ki Oh, bedane mbahmu karo kula. Kula to. Sing tak gumul siji neh. Apa? Ket mbiyen gak dia anggere meneng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Lah jenenge cara anune penjajut ikon. Dan nun sewu. Awak dhewe iki meneh iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih. Abahmu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae
Sing ning mburi Di kae. depan. Neng Di dhuwur. tahun 2022. Nggih. Oh. Pun Sa- rodok thukul. Sampun medal. Ya. Wis Napa? nyrodok lah. Jenggote. Saiki pirsanono. Tahun 2026. Wis ketel lak wong kiri kae. Lha kuwi jenenge seger kewarasan iki. Piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Pangapunten. Payang niku ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru, Bathara Guru. Bathara Kula- Narada. Nah, Narada ngagem brewok, ngagem jenggot. Kula abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikirku ya ngono kuwi. Melu Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang Matuk, iki rong matuk. minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Nyang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe nek Marem. ngoten nggih ngoten Eh. ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku Wong- kebak niku Wayang sing enek jenggote. Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. Limbuk cangke lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh iki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek empan ya. papane Masa wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten nate ngaji kok. Mas Nah. Gareng nika sampun nyawiji kalian Al Badru Alaina. Lho iya no. Yen sepi dawe abahamu lereng nek sepi ya kanggo ngaji. Nek rame ya gedhekno sedakoe. Mula Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Ya dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Ha. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang. Sunatan ngono loro kancane kon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak ya ngene. Pangapunten Gus. Mula pas Nggih. kalian dalu menika. Iya ya. Nyapa awake dhewe iki diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten Oh iki. ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Iki Iki kak filosofi lah Nggih. padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan, Nggih. awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri, Oh, nggih, nggih. enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane kae. kata-kata. Dadi Iki cakra lho. budaya wis Walah. saka Sendur nganti tekani Krisnian. Tibake sakmene iki, San. pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing sapa? foto sing diben cilik saiki wis gede sakmene iki. Wah, Ora ngerti. Krisnian to. Kowe aja ngenyek sinden. Sinden Eh. apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kan kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol to mbiyen kowe. Nyapa kuwi? Matane Oh, main kok. anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge Ora bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudoh-dudoke. Luas Ngono kuwi aku. disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dek ingin nglamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu, carane ning Dinas. Loh, kok dinas ning kono. Dinas, Dadi iya. polisi ning kono. Polisi piye nyopet kecekel ndek iki. Wong nyopet. Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya. Iki mumpung niken rawuh diaturi anu gocek wong telu Eh, karo jari. ngatur tetembangan. Sik. Niken tu kontabenya lak sinden. Heeh. Penjenengan dalan. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending apa ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau gethuk apa pin? Gethuk apa pinten? Gethuk. Nonenonenenonano jajal. Sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, panjenengan coba. Ayo kanca padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye? Improve-mu kepiye sesuai dengan nong Pondok Al Badru Alaina. Wah, tak atik gathuk. Nggih no. Wah, lho kuwi wong loro kuwi lho sajake. Gus Audi nih dolan dik doyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra.
Ragus Audin Ren. Rokok gundulmu ki mercon. Ora cetha wae. Ora cetha. Ya jal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to? Ya. Kon nggawa mantu. Terus Culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Wong kok leh main. Lagu ini, lagu ini. Sak pinten, sak pinten? Ya, kene. Neno nano. Jong ngisin-ngisine abahe. Kayak gendere ning kono kae. Jak ngaji barang kok. Ayo, jong sini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Ya, asik lah. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku mau kon saut-sautan karo kritik aku. Rene-rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakake perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Dawe asoy. Kae-kae rembulane. Asoy. Saurono. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku yo pengen ngono. Maksane. Ayo jajal. Kae-kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten. Ayo padha digedhekne tirakate. Abahamu Menika. lho kok menika ayo pik lho gawe ukara sih abahamu Apa iki Jo? Gus nuwun Gus ngeten iki Gus Ayo abahamu Beliau memang abah dambaanku. iya Gus Audin Sautin. Insya Allah dadi putra sing rajin. Al-Badru alaina Jaya-jaya selamanya. santriwan santriwati Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. ya asoy Asoy. wong golek duit ki enek-enek. Masake bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora ya cetha. sore-sore padang bulan ayo kanca Padha dolanan. ini kan ini dong Korek. Apa kan rene Ana ning talindri kene. kae kaya gedhok mata ngantuk ala-ala gedhok yen ora petuk nembang ira sepot iki mau Dik. Jajal siji ayo ngaji Asoy. Tonyo tenan kok arepe asoe Asone aja ning niken. Aku mek asoy tok. ngapa Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Aku Asone. mek asoy tok.
Engko mak kecup ngono. Siji-siji Ayo ngaji loro-loro sinau men ra bodho telu-telu golek ilmu telu loro siji iki tak goleki nggon ki lho Ayo gandul dateng royai. Aso. Cuk kowe iki pikiranmu mek aso etok lho kowe iki Mas aku. papat salat telat lima perintah agama enam ati ayem papat lima enam Lembar kuwi terus 7 8 sama 10. kok dia nggak cerdas kayak aku gak cerdas Enggak cerdas kaya Niken Aku lho ra tuh. cerdas, aku sih tak pikir mek ini aso. spontan loh ini Aja. spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. selantem Mesemno. selentem sing ngendi Gantem ka lho, gamelan ka lho. selantem aja slenca ing tembung ngono ya Ya, pas asik, gak asik. gender tak tekena sesender ya bener senden marang pengiran Ora diwarai kok iso. saya tak golek nih katuk ketok kemraket mesti matok Iso. lah nek jedor Jedor. kan lho. Aja nyeje timbang tledor. ana gambang mas Gambang. ana bonang Ana bonang aja seneng klebon barang sing ra wenang. Asoy. asin lho iku golek iso pikan wae cerdas ora iso ngono Aku. iso Ora Niken iki yo sumputan lho, ora. Loh, iki lho. Ora niki dibisiki sapa-sapa iso iki mung jane Mas aku. Bocah iki pancen sing petuk agiki yo. Bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. jale tuh ya pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi sing penting bengi iki abahe ngajak bahagia ya Iya. ngajak seneng bareng. berbagi kebahagiaan insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba Nduk, manut panjenengan pundutane wis manut mawon iki kok bar iki kan apa minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge Niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. luar biasa Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti wis kulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas. apa papa Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembang iki kebablasan angel lho tuh kowe Marai iki. helmmu pink lho, mari kowe. Agak aku Mas aku. Coba kagem bawa ke. Iya no, iya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Heeh. Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. terus Pomo. sampean Engko Aku iki sing dadi anu. Cara anune dosa muka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. oh iya Nah, pas kobongan iki kluthuk, pas kobong. Aku gelem lek pas kobong tapi aja kaget ya. Kowe nek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nih, kan? Sepira di. Nah. Iki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. Karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika R. ya. Gus R kalian abah Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. abah Abahmu. Abahamu. abah amu sugeng dalu
mugi-mugi sehat selamat Amin, amin, amin. wilujeng. Amin, amin. Amin. Sudah? Sudah? Gus Audin, Gus Audin, Gus Audin. Menika Gus Oh, Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu Itu sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nge lipstik. Lah iki Tadi- tau gawe celak kirengan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakit lidik sudah. Tapi tadi merah, tak gue makan guli, aku deledek. Asoy. Asoy. Neno nano, sakmono, cah bagus. Nggih, nggih. Den. Sik jajan to. Jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Gentena Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja Ayo. Itu. Oke. Naraja arane ayo Mas Klitik ayo gawe geger nyolong TV cangkeme orang ganggu wae kowe. Sinto. Zaman TV. Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi gawe geger nyolong Siti weh nular-nulari kok Sinto ayo gentenan Anoman. sampean lho putune Ayo. maju tuh Anoman cancut Cari aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Bisa. dadi amu kobong gede Nyeluk pemadam kebakaran. ngaryo Jroning orang praja. ganggu wae kobong gede juring praja njaluk Lah nyeluk iya, tadi ki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi ibujumu jroning praja Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Loh. Inem rolulu. Lho, sik. Rokinem. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok koyo ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean komposer cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem mo pinem rolulu. Pat mo. Dang, dengan plak. Wah nek engko pas wae, Gus. Pas wae ne. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. sik sampean dadi anu to dadi kondektor kae to Kondektor nabrak cengelmu. apa ngono kae Kondektor. kondektor Yuk. komposer Ya tatanan truk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lagi. kuwi ya. ya tonton lho jomblesan lho Tabuhan. Mas tenguk. Mas aku. Urung kok. kowe iki mbok getaki mbok mirsani Gus Audin lenggah niki niki lho Izin ya, Gus. lah Asoy. Yo, Anoman, obong, asoy. Oke. Sikat. abang Oh, caranya. abang
Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak plak dung dung. Plak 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 plak. Keplak keplak. Kuwi guse kok mau. Gublak apa plak. Mas, ngene Tanganmu abuh kowe nek plak keplak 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 lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, neno nye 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 no ne dik tak tak dik dik tak dik tak ngono lho. Duk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo. Delon. Tek Tek tek. di sini. Songkoke dudu. Yo. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak tak dik dik tak yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah Genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange ki lho tak buen. Paham ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Duk. kolaborasi lho iki tak toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki aduh gitu. Iya-iyan, syukur, kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Walat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Iki penyanyi top loh. Plak misalkan plak. Terbangin aku, ben apik. Jengising di sini. Ya. Sing.